Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel Bubur Gamis Kepulauan Pemirsa. Hari ini aku mau nyumbang buah dulu, tapi aku mau merah. Ditelepon Makni gimana untuk rezeki. Dari siapa yang mau kita lanjut? Oke? Tak berangkat dulu nang merah sik pemirsa. Rada. Apa buah lho, guys? Anu bakul pasar. Lagi Arab, iki njupuk iki sing gak kesuwen. Oh iya. Nyai Dua, kita Mbak Widi, Mbak. duwe kresek. Iyalah. Ya. Waduh. Heeh, buah. Ya, iki Tensi. aku be tensi no. Tensi nafsa. Ayo jajal. Apa namanya? Ini tak banyak. Duduk kono lho, Mbak. Mbak, kursi. Lagi pertensi-tensinan ki, Mang. Alah. Enak cah duwe nganu alat tensi so. Oh, Aku dadi lumpuh syandu ini. perawat jomong ya kalau sini ya. Heeh. Jebrak jomong. Bismillah. Bismillah. Ya. Satu selikur normal Normal per alham. 91. Per ngisor kok nganu ya? Biasanya 160 per 80 lho aku. Ya gak apa-apa tinggian berdebar-debar. Per niki Tuhan, guys. Makanya iki nganu, Mbak. Normal, Pak normal. Makanya biasanya 180 tak karek 138 gak ya wis Mbak kula iki drastis ya. Iya. Nek tak kuasa muraten. Mbak. Ya. Pak, mak alhamdulillah, Mbak. Yo ngambil pengencer terus niku lho. Mbak kok nek Nggih, matur nuwun sing ndi. Nggih, Mbak Widi acara ya bagi-bagi. Sakal. Terima kasih ya Mbak Widi yo. Iki arep budal nyumbang buah. Nah. Mas, mau ditelepon mak iki aku wis nggo wanduk, tak dusik sisan kok gek budal iku. Kucingnya disendori kucing lanang, Mak, tapi gak ditukari. Lah anyaran Anyaran. Alhamdulillah. Gelem turu, aku dia batuk. Ya. Lah kucingku lanang kabeh, Mak. Ben apa ning bengi? Nek sing lanang metu, nek sing wedok ki nang kamar ngono turu nanding aku. Lah ya pengen dile. Tih. Apa ndang balik, guys? Iya. Ayo pulang sik. Gua sik kok emah. Nah, ini podcast. Nek ngene kan ndang wis pemirsa. Ternyata sepasare. Aku mau salah yo. Aku malah lungguh ning ndi pemirsa Mang. Aku malah lungguh ning nggone wong lanang. Gimana pemirsa? Sik. Ki mau kan tok rezeki kok Mbak Widi berbagi lah. Tak coba dhisik wedi nek engko nek kesuwen blodot ngono lho, guys. Tapi yo tak pangan engko pemirsa wong aku ki mang yo mangan sego wong ewoh. Urung apa jenisnya wareg. Wes ibu tak ngonten sik jajane tak kasihno. Sik. Aduh, sik. Nah, ini dari Mbak Widi 2. Terima kasih Mbak Widi. Rezekinya lancar, usaha kos-kosan lancar loh, delok guys.
Walah yo menyenangkan sekali sego pecel ya. Apa ki nek kene nang merah kok ono ya pemirsa ya minus sego pecel. Nek kene ono isu. Yalah. Alhamdulillah wis. Ini lancar pokoknya. Biasane ku nek wong buah kuwi kok siji, wong lanang iki biasane rantuk. Lah iki mah kek imbahku jenenge kembar jenenge Mae Mas Edi lah. Di sini seperti itu. Aku buat duit pemirsa karena apa? Nek nggo gawan kan beras, gula, mie biasane lah. Aku ra iso nggowo, guys. Mas yo nggo tas ra iso nggowo lah. Seperti ini aku-akulane ngene nek buat duit ning kene. Mau? Ya iki cocok iki. Banine keleo. Mau enggak? Sini. Mau kamu? 3 nya di mama dek ya padha ae pemirsa ya untuk lo. Oh dapat sih aku kan yo ambek gue Mas Santo yo kenal Mas Santo pemirsa kenal Mas Santo dulur pora yo ora seperti buah guys umume piye yo. Oke, terima kasih dari Mbak Widi juga rezekine lancar yo Mbak yo. Udah aku sumuke buat pemirsa. Kene wis ngono iku lagi asul-asulane ngene iki wis apik, guys. Maksudnya ki tiap daerah ki enggak sama yo. Kita menghormati. Umumnya ngene nek ning Jepang iki malah kadang mau jajan apa jenenge? Jajan ngono. Mau jajan tapi jajane wake dalam arti ki yo setara karo buah persak mene ngono, guys. Padha-padha ae pemirsa kene kono iki padha ae. Iki banyune, aku seneng iki banyu iki. Banyune nek gak teh yo, tapi aku yo malah seneng nek banyu mineral, guys. Iso diombe. Kok freezer-e kena apa iki? Salah kene lah. Gak ndak. Iya vitamin Jojo yo sentek wayahe itu. Vitamin. Yes. Yo iki mang pemirsa. Kuwi apa jenenge? Jarang tak konten wong nek tuku pemirsa. Kadang gelem kadang ora. Kuwi bakul jajan, bakul tempe, bakul apa ae mbah kuwi. Kuwi sing anake iki lanang pemirsa. Anake lanang kuwi koncone Mas Zaki. Iki ngerti Mas Zaki? Time Mas Dimas lah. Kuwi sing lanang ki koncone sing pernah delok apa konten FB Pro-ne Mas Zaki coba nek pengen ngerti wonge kuwi, guys. Aku ki yo sungkan tak konten ngalor ngidul ki yo sungkan, guys yo. Apa jenenge? Monggo Mbak ora kenal kecuali kok misalnya kok Mbak Lipa, misalnya Ewa Vino, ayo Mbak tak jak konten ngono. Ora kabeh wong ki gelem, guys yo. Mang mbek Tante Deni aku cek tensi. Tensiku 121/90 piro iku mang biasane. Ngisore ya. Kan per-peran sistol diastol iku le. Sing ngisor iki rada anu guys, rada ki mang jujur gak tak dulang soale iku mang sejenis soto tapi santen pedes anakku gak gelem lagi kok tak mau tak tukokno bakso guys dik. Kumas go pecele ya ana sambele engko tak pangane. Aku lagi bermangan nang anu guys dadi yo engko tak pangan yo makasih Mbak Widya. Dulur wedok, muga-muga rezekine lancar ya. Bisnis kos-kosane lancar, anak wedok muga-muga sekolahe kedepannya sampai kuliah iso sukses. Dik bisa ya. Iki wis pirang menit yo guys saya tak delok ya. Makasih nonton kontenku, pokoknya aja lali like, comment, subscribe keluarga Mas Goblom nek ana keluarga mbak ikan yo sepuro sing akeh. Tetap semangat untuk hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya guys. Mam, sandelit mana, Tih?
Sandal mana? Loh, sandal pemirsa iki. Oh, Mam, sini. Mam, bakso. Lah iku mangan kuwi pemirsa. Wong ewoke nganu, apa namanya? Pedes. Mam, bakso. Sik sabar. Sik oh. Allahu Akbar nek andan. Allah ya. Cimi, ayo apa ndi? Wis pemirsa nanti kita lanjut lagi di konten selanjutnya. Dadah.